Dun tumateng sang guru tamu Kakung Suwana Putri. Para ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Mugi tenebih tolak sarik linepakno ing samudugo. Nuwun sewu keparenga kula jumantaga sumelatur bebel kamardikan dateng hantiko sami. Kalanipun bejo sekeco katuran pinarak lenggah kanthi wawan pangandikan. Mugi lumuturing saha lumuturing pujiastawa saking Gusti ingkang Maha Asih. Ingkang ambabar daya pangaribawa ingkang tansah tumanduk dateng para kawula dasih. Kacehno ing ari titi kalangan menika. Panjenengan sedaya katuran pinarak kempal manunggal kanthi kabagjan saha karaharja. Langkung rumiyin sanggyo para tamu kakusuman putri. Sadaringipun babaring pahargyan prasojo kawarwaken, boten katerpen sumangga kula nderekaken sami hamun tumuju jabroto dumateng kersane Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi-mugi salwiring gati para wadya wusana sageta lulus saharjo manggiyo ingkang winayan jati. Dumateng para satrio para pangabating projo minangka pondam pandoming kawula dasih ingkang dahat satu hubantes kinurmatan. Dumateng para alim para ulama para kiai ingkang tansah sananding kita suci wayuning lahi minangka kiblating manembah ingkang dahat satu hubantes kinabekti. Dumateng para sepuh para pinisepuh soho aji sepuh ingkang dahat satu hupono ing pamawas wibawah lepto ing pitutur ingkang tansah dahat sinutar sopna. Dumateng poro sentono poro sentani manggalaring projo poro sinoman sinomati ingkang tansah hanyang guyung pakaryan meniko ugi ingkang dahat satu hubantes kinasih. Mugi dawuh saking panjenenganipun ingkang angemubati Bapa Suyatno dalah Ibu Pujati ing wedal kalengan meniko hamiji dumateng jiwangga kula kinen dari angresteni tumapake gati adicara panggih pinanganten mbok pilih mangke anggenipun kula nglampahi pakaryan sarimbit wonten tumpang suh kladuk ingatur gerang trep nungkak kromo klunyun agungi pangapunten ingkang tanpa upami. Kados ingkang sambun kasrat wonten ing sarin sedahan bile ing wedal menika Bapa Suyatno dalah Ibu Pujiati amangun bujo kromo amahargyo siwi amiwoho suto putri sinambating wangi sang diahayu Indah Dian Puspita sarjana keperawatan NS pikantuk jatuh kramanipun sang binagus Yardi Melkianus Lai sarjana keperawatan menika atmojo saking Bapak Jahuda Lai dalah Ibu Welminje Laiknan ingkang pidalem mijil saking Kupang Nusa Tenggara Timur. Kami sampaikan selamat datang, selamat bertemu kepada keluarga besar dari pengantin putra, yaitu keluarga dari Bapak Yahuda Lai dan Ibu Welminje Laikenan yang berasal dari Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur. Pramemengko semenggo, tumampah ing gati adicara panggih pinanganten kawiwitan. Pramemengko semenggo, tansah samapta ing gati.
Sinagoro kinaryo murwakaning kondo rep sirep sidem permanem datanono sabawaning waleng alsik samirono dataran lumampah gedhodongan datan ubah wis tumugi wahyaning bangsa kala tumawaing kodrat saking panguasane Gusti kang murbeng dumadi nalika semana ana titahing Gusti kang asipat jalu tanampi pawestri ingkang semedya niti jering agasang anci alwe madya binarung suarane pradonga hamunyo angrange namju menika tejoning pinanganten putri ingkang wijil saking wisma palaman tumuju sasana rinengga sigra jumangkah leng-leng indriya mangu mangu sampating busana ingkang ngembo busananing prameswari nata tindon saking mandra abdur mompyur pating galebyar pating calurut dene mung wing wuriyana kenya kekali kang tumiring tindake pinanganten sarimbit menika ingkang sinarya ngemban puspitaji ingkang winastan kalpataru dewa daru yodaya daru hamun cangkang inandaniro lumaksono pinanganten putri membiat mandyo lumenggah ing warih meloke wandono sumilarang gilar gilar kadyo kencono pinabar sunaring netra andamar kanginan wawaking pranojo singset kepadat ing ageman pindo cengkir gading piningit yayahan jebol jebol mekaing madyo minoko setu bandaning sariro semono pinanganten putri wus anggono raras kumenyar Wawa Prabowo gentar-gentar winor gondo wido semertama palcejo mondo moyo soyo dangu soyo ceto soyo caket soyo ngalelo pranyoto menikote janing pinanganten kagung ingkang binagar itu muju sasono rinengga sigra jumangkah sak pecak jangkah ya sak pecak kendel mubiar-mubiar busananing pinanganten kagung lamun kadulu katon agung Prabu Miwah Prabowo agung tegese kebaing kaentah kang sanyoto hadiluhung dene Prabu Pindul jejering Narendra kebaing kawibawan luhur alon alon lumampah saya caket danirira lumaksono pinanganten kekalih saksono pinanganten sarwi ambalang gantal dilemparkan dilemparkan mas menapa wujuding gantal ingkang kinaryo bebalanging pinanganten sarimbit menika wujuding kembar mayang kedah dipun lukar ingkang kalih dipun pasjang wonten ing sasana pinajang dipun ingkang kalih saya caket dani rirono lumaksono pinangantin kekalih pinanganten kekalih sarwi anjawat asto sarwi anjawat asto tepu ing pandulu catur netro bismillahirrahmanirrahim duh Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mugi-mugi pinanganten kekalih menika anggenipun nglampahi bebaran agung saketo kalis ing rubito saketo dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah amin tembu ing pandulu catur netro ingkang lan ambaran budi rahayu sakala wonten daya pangaribawa ingkang ambabar karso kinarjo dadi pambuka ing rasa ginaping katumaming ing sanubare pinanganten gyo marepeki antigo cinaket ing bokor kencono sakala kanantigo tinapa ing padha diinjak mas pecah sak nalika
Pramila daya-daya pinanganten putri laju anjengku sarwi sumembah. Wong bagus pepejane ngati wong bagus. Iya ya wong ayu. Keparunga kula amici sampeyan kang raga wong bagus. Kaya ngono ya. Katon kambang kambang kumambang Sekar Triwarno kangane Drupokor kencana mawar meladi miwah kantil yakti yang minawarin tembung manis lumantar kendaling lati dadi pambuka ingkang nganggung kumantil kantil kumaming ing tungtunging nolo. Lajengaken pinanganten amurwa daksina ampun ngantos genggang sarambut kawistara pinanganten pinaringan unjukan tirta wening ingkang mijil saking kendi pratala ing pangajab kantili nambaran wenenging penggalih miwah menepeng kalbu tinemu ayu ayu hangayomi kalajengaken ingkang romo paring tirta ingkang awujud tirta panguripan ing pangajab lan ing pangangkah anggenipun pinanganten ing nglampahi bayan agung sageta dipun gampangaken anggenipun ngupadi sandang pangan dalah papan paripurna gantine kang Titi Laksono panggih semono pinanganten wis jajar semanding sarwi sindur binayang wujuding sindur binayang ingkang dumadi saking kain Dwi Warno anggi warno seto miyang rekto seto ingkang wujud tumata sing komo putih saking romo dining rekto tumata sing komo abang soko pibu anggi kiajar Dewantara ingkang swasung tulodo ing madya mbangun karso tuturi handayani ayo nggir tutno jangkai wong tuwa nggir nuninggi ngestakan dawo Romo alon-alon ya Pak ne iya iki bune iki ya wis alon bune kebaing pangati-ngati ririh ruru dahat keladuk memanuhoro aneng iki ajar Dewantara ing ngarsa asung tulodo ing madya mangun karso tuturi Handayani sowan wonten ngarsaning puning kang Rama lan pinangan kekalih abdi kinasih gocap kacarito mangkono wau dumugi adicara sak sajengipun inggih menika adicara timbang pangkon katresnan menika wujuding timbang pangkon katresnan menika ingkang awujud damel ngukur sepiro rasa bobot bibit bebet katresnan kadya kawicil pangandikan ingkang ibu dumateng ingkang Rama Ramane Ramane ya bune kepiye bune Ramane yen ngukur timbang pangkon iki ramane aja sampe mbang cindhe mbang ciladan ya ramane senajan sawiji anak dhewe sang siwiji anak mantu ramane nunggu kudu iso adil ya ramane kaya ngene ya bune bebasan ngene bune etan kali kulon kali arep nyabrang ora ana wote sing siji gati ditimbang timbang padha abote bune kaya ngono ya ramane iya bune paripurna anggenipun timbang pangkon katresnan.
kalajengaken nggih menika ingkang Rama Hami Sudha. Putra putri sakloronan nglenggahaken wonten ing dampar kencana. Ger siramu sakloronan sun lenggahake wonten ing sasana kalenggan ger. Siramu dadya ratu lan raja ger. Nitaken dawuh Rama duweni nggih Rama. Gocap kacarito manggono wau tumapaing gati adicara timbang pangkun sampun paripurna kalajengaken nggih menika adicara kacar kucur menika Mas Melki memberikan ingkang awujud yang berupa biji-bijian dan uang receh kepada Mbak Yunganten Diajeng Sang Diahayu Indah Dian Puspita. Jadi ini wujud rasa cinta kasih Mas Yardi Melkianus diwujudkan yaitu dengan berupa biji-bijian. Mudah-mudahan dengan doa dan restu biji-bijian ini kelak akan bisa berkembang, tumbuh dan menghasilkan buah yang baik. Sedangkan uang receh adalah simbol dari semua itu, diawali dari hal yang paling kecil. Menika wujuding dono kaya dono receh kacar kunjur ingkang dumadi saking kacang kawak, dele kawak, ananging ijik kawak pengantene. Sowan ngambyantara wonten ing kersanipun ingkang ibu saperlu nitipaken dono kaya lan dono recahipun Kang Mas Yardi Melkianus dumateng kersanipun ingkang ibu. Kula ingkang sowan ibu sowan kula wonten ing panjenengan menika kula badhe nitipaken dono kaya dono receh Kang Mas Yardi Melkianus ibu. Mangke yen kula sawanci-wanci betahaken badhe kula pendhet malih ibu. Ya ya nduk wong ayu wis rada dipoyo pangapa nduk. Paripurna anggenipun nitipaken dono kaya lan dono receh pun Sang Satmaja pinangantin kekalih. Keparonga lawangsul wonten ing sasana kalenggahan pinangantin kekalih. Gocap kacarito wangguna wau tumapaing gati adicara kacar kucur sampun panporno kalajengaken nggih menika adicara kembul bujana Handra Wina tegese makan bersama. Menika wujuding kembul bujana Handra Wina ingkang dumadi saking Sekul Ponar lan Tirta Permitasari. Sekul Ponar menika amujutaken sageta majemukaken sekathahing rasa manunggal dadi siji. Mas Yardi yang pegang piring, Mbak Indah yang menyuapin. Mbak Indah yang menyuapin. Tangan kiri pegang dagu Mbak Indah. Pegang dagunya Mas Yardi. Seperti ini wujud cinta kasih sayang terlukis dalam sebuah acara yaitu makan bersama, atau dalam bahasa Jawa adalah kembul bujono Handra Wina. Kawis tinggal pinangatan pinarangan unjukan Tirta Permitasari wujuding tirta ingkang mijil saking samadyaning klopo enom tegese banyu degan. Menika mujudaken manunggaling rasa manis pahit getir menika simbol lambang pahit getir kehidupan.
selalu diarungi bersama-sama. Sigro tumungkul amri keluyayah konjemeng bantolo. Sadaringipun anggenipun suwan ngambyantoro, mring para pujundi keparongo, Bopo Suyatno dalah ibu Pujiati. Amempak besanipun gemeniko adicara metuk besan. Mbak Yu, Kang Mas, saya persilahkan Kang Mas dan Mbak Yu untuk duduk di atas singgasana Mbak Yu dan Kang Mas, karena anak-anak kita akan mohon doa dan restu sembah semungkem di hadapan Kang Mas dan Mbak Yu. Monggo, monggo Mbak Yu, monggo Kang Mas. Matur nuwun Mbak Yu, matur nuwun Kang Mas. Sebelah kiri, sebelah kiri, sebelah kiri Mbak Yu, sebelah kiri. Monggo Kang Mas, silahkan Kang Mas, dipersilahkan duduk, silahkan. Terima kasih Bopo Suyatno kalih Ibu Pujiati kembali lenggah di sebelah timur. Binanganten kagum jengkar saking dampar, anganten kang garwo lumarap angam biantoro. Mbrih para pepindhi astine penggalih ingkang sumudya sumungkem. Sadaringipun sowan wonten ing asane ingkang rama dalah ingkang ibu, keparenga pinanganten putri ang lulus pusaka. Dengan arti sebelum di hadapan kedua orang tua, dengan penuh kerendahan hati, pusaka harus dilepas dahulu. Digandeng Mas Mbak Indah, digandeng. Ibu kulo ingkang sowan, ibu sowan kulo wonten ing sepanjang ibu kulo ngaturaken derma bekti kulo mugi honjo, ibu kulo ngaturaken sedaya kalepatan kulo, ibu kulo dereng saged mbales budi panjenengan ibu. Ya ya nduk, wong ayu pepujane ngatine ibu nduk wis ora dadi baya pangapa nduk. Muga-muga siramu anggene lulumpan sak madyan ning samudra. Kisah teko kegayaanmu ya nduk, kisahkan dawuh ibu. Romo, saya yang sowan di hadapan Romo dengan penuh kerendahan hati. Romo Ananda mohon doa dan restu dari Romo, karena Ananda akan melampaui hidup berumah tangga dengan Nimas Indah. Mudah-mudahan Tuhan Yang Maha Kuasa selalu memberikan rahmat kepada kami Romo. Yo yo wes ger, wong bagus. Romo wes ngerti apa kaget ditengani ibu nggih. Gumantiyo anggenipun sembah sumungkem. Ibu, saya yang ada di hadapan ibu dengan penuh kerendahan hati, Ananda mohon doa dan restu dari ibu. Mudah-mudahan dalam menempuh kehidupan berumah tangga kami, Tuhan tansah memberikan sinar dan rahmat kepada kami berdua ibu. Ya ya wis nggih, wong bagus pepejadhe ngati wis rada dipoyo pangompong nggih.
Romo. Kulo sematun ugi Romo. Minangka panjenengan ingkang tansah ngukir jiwa raga kulo. Minangka panjenengan pepunden kulo Romo bekti kulo honjo Romo. Yo, wong ayu wis ora dadi boyo pangopo ngger. Muga-muga Gusti kang ngakul jagat tansah paring kanugrahan marang siramu sakorona ngger. Ngisaken dawuh Romo. Paripurna anggenipun sembah semungkem gumantiyo anggenipun semungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama Cahud Cahudalai dan Ibu Wel Mincelai. Ibu hadir di hadapan Ibu dengan penuh kerendahan hati. Ibu Ananda mohon doa dan restu, mohon ampun dari segala kesalahan saya. Ibu, mudah-mudahan Ibu berkenan memberikan doa dan restu kepada kami berdua. Iya ya, wes. Ibu juga tahu apa yang menjadi tujuan maksud kalian berdua, Angger. Mudah-mudahan Tuhan Yang Maha Kuasa selalu memberikan rahmat hidayah kepada diri kalian berdua, Angger. Sediko Ibu, Bopo, saya juga begitu Bopo, sowan di hadapan Bopo dengan penuh kerendahan hati, mohon segala ampun Bopo. Ananda, mohon doa dan restu kepada Ibu Bopo. Mudah-mudahan Bopo selalu memberikan restu kepada kami berdua Ibu. Yo, anakku berdua, Ibu, Bopo juga seperti demikian. Saya mohonkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, mudah-mudahan dalam menempuh bahtera kehidupan berumah tangga, Ananda berdua selalu diberikan kenikmatan dan kebahagiaan. Papa, hadir di hadapan Bapa, Ananda dengan segala penuh kerendahan, mohon ampun segala kesalahan. Ananda mohon doa dan restu dari Popo. Mudah-mudahan kami berdua dalam mengarumi kehidupan berumah tangga tansah diberikan rahmat dan hidayah dari Tuhan. Ya Yongi, anakku berdua, Popo juga berdoa, mudah-mudahan kalian berdua bisa menjadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin Popo. Ibu, saya juga demikian Ibu, hadir di hadapan Ibu, mohon ampun dari segala kesalahan Ibu. Dengan penuh kerendahan hati, Ananda mohon doa dan restu dari Ibu. Yoyo, putriku, Ibu juga demikian. Ibu memberikan mohon anugerah kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan si engkau berdua anakku bisa mendapatkan rahmat hidayah dari Gusti Tuhan Yang Maha Kuasa. Anakku nuwun inggih Ibu. Paripurna anggenipun sembah semungkem. Menopo to menggah darunaning jero sumungkem pinanganten anggung inget marang purwaning dumadi duh rikala linaragane jagat padhang inget marang Rama kang wis bodho anggur jiwa ragane miwah dadi lantaraning tumuwuh uga inget marang Ibu kang wis gawa dadi papaning yoga brata salebet ring nyawa candra dosa ari tumetes ing waspa sigra tumetes wonten ing pangkoni Rama lan Ibu yen jenandra kadya mutiara rinonci. Mereka wujud wangsulaken keris pusaka minangka piyandel damel brasta samadyaning lampahing bebayang agung menika ingkang awujud keris pusaka menika dipun wasulaken wonten ing sasengletipun
pinanganten kagum. Gocap kacarito emang kuno wau duka padicoro ingkang selasing pun gimeniko adicoro tedak sungging meniko hamba bar sukorono tegese berfoto bersama kepada keluarga besar dari pengantin kakung, dari keluarga besar dari Bopo Jahutalai dan Ibu Welmincelai untuk ikut berfoto bersama mengabadikan momen yang paling berbahagia, yaitu pesta pernikahan Sang Dyahayu Indah Dian Puspita dengan Kang Mas Sang Binagus Yardi Melkianus Lai. Mudah-mudahan kaki temanten dan nenek kemanten bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, selalu diberi kebahagiaan lahir dan batin, dan bisa cepat diberi momongan yang banyak. Ugi kula matur sembah nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya para tangga tepalih para sinoman ingkang sampun paring kelonggaran wedal engeng-engeng yang dipun Bapak Suyatno dalah Ibu Pujiarti anggenipun Amaharjo Siwi Amabewi Suto Putri Sinembating Wangi Sang Dyahayu Indah Puspita, mugi-mugi kanthi donga pangestu menika sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah. Dodareng budaya ingkang sampun kontap saindenging rit pramudito lubering sih darmo saking antiko sedoyo handayono dumateng pinangatan kekalih ingkang sampun widakdo hanambut guno talining angkrami lir temah jumbo ingkang sami ginayu lestari ingkang kami kasti hinayan dening Gusti ingkang mohayu joyo joyo wijayanti kalis ing sambikolo surodiro joyo nengringrat lebur dening pangastuti bilai wetopik wal widayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.